Rodok tak tengah nih. Ben lebu. Nah. Stop rasa. Ini siapa sih? Wih, kok bisa kilo? Halo, Bu. Hmm? Kalau yang sini. Ibu ya. Ya lu enggak tahu ya. Oh lu gitu. Hah? Iya ngelai. Gede anjingnya ya. Heeh. Nah kak, warisan ku katut nyemplung? Oh ah sendal, aku abon men kalu lho, nganjir lho ya gue ayo tuh gelen aja tuh untungnya ngono ya sih tidak tuh gelen, untungnya ngono padahal anon itu teh apa wesi ngokot ngokot lo wesi ini lo ngokot tangan lo wesi kroni di sini olah hijau lo bahmun lo pancingnya cepat udah sih enggak ini ganti lo, kalau pakai cape ya. Oh cukup, anu lo, kecil kok. Ini lo pancingnya sih. Wah, perokut loh ya kau tengenan. Jal pro no pemuga duduk no. Tak yo. Cok. Iya nyepat. Lah, nyepat, lah nyepat piye? Iya iki. Kan nganoni kae. Ora iso. Aku dia, ini lo gulung nempelang mental ya. Iya ya. Iya sih. Untungnya enggak sih. Ikut kau mulai. Ya piye nggo mulai. Kadah ne sak. Ucul ucul. Kok ra putulan Pak iki. Wah, kalu jo. Kok aku ngono. Hmm? Piye jo? Jo, piye iki jo? Oleh ijo aku jo. Eh? Iki. Kuroku tak culne. Dewa apa? Oleh ijo. Ijo gedhe. Yo
Goreng enak. Enak iki. Mene ndase tak gegem. Akuarium jane iki. Pancing sik njur to. Ora kena cepot kok piye. Anu ku katut lho. Kak mau iki. Iya. Ora roh kok. Lah nyepot piye? Iwakne wani aku. Ora nyokot ta. Kita irunge kaya babi ya iki. Wes sampe rubu to ae. Ya, wis ngene iki. Hah? Ini iki. Hah? Sak lek pancingan iki lho. Heng lho. Mati di situ. Lagron. Goreng. Goreng apa yo? Sarang kuro. Lah delep nang lebu iki. Mati. Iki lho pancinge. Mati yo. Nyokot yo lho kuwi. Iya. Delap nama lagu sih. Iwak eh nyepot angel lah eh. Iya nak butuh aja. Ini masih kan kesepotan dan kan. Ini orang yang mangan kok. Kami kalau. Del Pak Ayu gih. Anu enak loh cok. Sekilo Slawewu sih deh. Kancane Pak Tris ya. Iki nyantol yang anu niki lho, Jo. Banyune lho ana jebendak semunggah. Iku wetan. Mate mumpung sak nek banyune kan ndak sudul. Lencang ni. Cang apa nak dilek pancing ni? Tetapi kerana pedut sih. Dicokot. Mineral pedot. Jadi harus pedot. Di. Nah. Tenang lo, tenang lo. Gak semoga sih kamu ya. Angin sudah jawab. Kamu dulu. Wah, apa tahu ngangkat toh? Gaskan sih, gaskan. Sih. Nak tu. Jadi kalau dipelanjir ke pancing gede ini so kena jimalan. Gak pedot tak senare. Langsung mancep kok. Kayak gretele ya eh. Mati. Ora. Mati bagian. Loh, ndak beringas sih loh. Banyu kan urip nah. Memang kan ambekane entek ning darat to. Benane pancinge ngono ae. Benane pancinge ngono ae. Ah, sing cupet kala sing.